Aku ya gak sempat jiwit bu anu kok gemek kerayai juga. Wis grey padha ya. Boleh digrayai padha ae. Padha ae. Kadang kan ana wong bah kulite kandel sak kuwi. Nek wong koyak ngono maksudku. Aduh, mas aku iki kuwandek bekengkeng ngono gak ngono. Lah terus iya maksudnya kulite kandel kan kaya badak anu kulite kan kandel. Siji nek to. Wes aja ngomong kuwi. Aku budek aku barang rahasia kuwi. Ora maksudku ora usah ngomongne klarap karo badak. Wis gak usah wis gak usah sebab kuwi wis ngono. Kuwi barang taun ra enak kuwi sang kuwi. Kuwi to kuwi. Aku mek kulit kandel tok kuwi sing tak dongi masalah. Lek sing kuwi barang rahasia kuwi kandel kuwi. Barang rahasia apa gak kuwi bakal pamer-pamer gak diomong kuwi. Iya ra kena dibahas lah. Oh ngono. Ya lek awakmu ngomong ngono kan dong. Rahasia lah di kuwi lah di pamer-pameran kuwi.